Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan keluarga maknya official hari ini yang 1 2 3 4 glowing. Iki wayahe masak mak edo ora dodol soale mendarat ngene IP-ku yo mak kidul kono. Iki berhubung mak ndase ngelu, iki rasane bliyur gak kemare kena suntikan iki saurunge disuntik awake yo ora penak. Iki padha pating semlongot, pating greges. Iki pake sementara takon masak ya takon goreng tempe takon kelan soal piye engko kongkon wong ya ora nek sing dikongkon iki sementara pake takon goreng tempe ya panteng terus pake goreng tempe ye apa wis goreng tempe ayo Pak cepet sami wis guys iki pake tak syuting goreng tempe dinggo lawangku dibaturi karo Mas Ari. Halo Mas Ari. Iki nek wong wedok sirahe ngelu yo ngene iki masak dhewe. Pak Segoro, Pak. Dicelupa sing anu. Iki aku ngingetotok soalnya sirahku ngelu. Jokan ya. Iya. Segoro. Goreng tempe. Dan kok jagakno sapa Mbak Sami angon ora ana wong. Iki pake tak kon masak aku karo lungguh ning omah nguri. Pake masak. Wis goreng tempe wis iso kok. Lah glepunge ngono Pak carane. Iki berhubung mae tripote coklat ya arep tuku neng kok awan insyaallah. Golek tripot. Nek nyuting dadine karo didekekne tripot, mae kan belum punya tripot ya Pak. Iya, golek. Golek engko beli. Engko aku tak beli Pak. Karo omong. Ayo guys, aku goreng tempe. Tempe ini tak menekai, kerti. Mulawah anak-anak. Semangan ayam. Kayak lawah ya keh. Aja ngono mas. Satu lagi pinggirnya gini. Goreng je le. Mulai sotel. Kayak sotel ambil tu. Sotel. Sotel. Burung garing. Burung garing. Tidur. Lesu res. Wes lesu le. Yo le. Ana napas tangane. Pak E le aja kowe le Pak E. Sotele ana Pak E. Loro mangat enak. Kotor nih. Rasa kesan. Enak. Ini rasa. Ayo, dah ngamang. Eh, sekali-sekali yo. Ini mah depreni. Anu ngirisi lombok. Selain goreng tempe, ya brambang, bawang. Apa iklan apa Pak? Iklan lodeh. Waduh. Lodeh. Kimang lomboknya mbak ya Pak? Ya, saya ide. Wes dicuci guys. Iki
Wiris Lombok, soalnya si Rai maknya beliur. Mbah ki urung dicek darahnya darah tinggi po darah rendah ya Pak, engko tak periksa aku. Pak ngirisi Lombok ape kelan tak kon kelan dhewe pemirsa. Iki maknya kok dari si Rai ngeluh kok. Balik tempene Ris. Balik, iya ndak balik. Aris juga bisa goreng tempe. Eh, saya goreng anu dibalik. Coklat. Bisa ora re? Bisa kok e lo. Balik, balik. Wes. Gosong le. Wes deh, tempene gosong, Mas Arif kurang cepet nek malik. Wes, ini tak cilik ini. Yup. Tak sambi. Motongi cabe. Gosong. Gosong. Hitam sithik warnane. Nah, guys. Goreng tempe iki langsung tak angker iki. Gosongan gak enak. Wis isine iki. Karek. Tempe mbus. Tempe mbus. Tempene tenan selesai. Selesai, sudah selesai. Karek goreng tempe mbus. Mas, Bu. Wes, sudah. Halo, guys. Sampai masak sayur panggang. Iki mang bumbune apa ae, Pak? Lombok, bawang, brambang wes mbok cuci yo. Pisanan iki lombok, ale, brambang, bawang, laos biasa kowe guys pinter tak warai le. Iya. Kuwi Pak iki panggang yo, mbok demek iki panggang. Iki panggang. Pak laos sing dipanggang kuwi yo dadi jenenge pindang. Kowe saiki cekalane, Pak. Iya, cekalane peres. Wis cekalane diperes. Ya, iki banyune. Disok apa, Pak? Iki coba dulu meres santen. Tangane yo resik kok. Inget Aris, oh. Ben nek masak nek iki. Iki Pak ngerti le ya. Dilihat. Pak meres santen, Mak mergake sirahe mumet. Pak Mak sirahe mumet, Rek. Masak. Anu, bantu sithik. Temen. Sekali-sekali. Kelan dhewe. Tempene. Budi. Terus-terus. Tempene le. Aja dhuwur-dhuwur ah. Njungok. Wes mber tempe ne. Iki sirahe mut-mut. Mun-mun iki. Wes ya persi terus. Sik-sik tak langkir kacang anu. Tempe. Gosokan tempeku. Sedele gedhe ndile. Terus wes. Dilebok nane. Karek. Terakhir. Terakhir.
Tak kawil payek. Yes. Terus santan terus santan. Ini payek iki. King kok tak gawe le. Payek empo. Banyune ngejebor. Rasanya tinggal wong itu yang luwe ngene. Kan masak-masak. Sekali-sekali. Masak tek masak sendiri, anak lanang mah. Nyiwangi. Leo seng le tempe ning ko ya. Aja guyu-guyu lho le. Cepet sithik ah. Delah le. Keras. Sithik lho. Nek masak pae. Engko bariki anek neh. Nah, balure urung tak sisik. Gorong jangane urung tak gongso. Amboke. Kok ora rek gasang. Akhir kosong. Lu gongso iki ya. Wis sampean perang. Bener ya, gongso bumbu. Bumbu, bumbune tak gongso, Guys. Gongso bumbu, Guys. Langsung tak gongso iki. Cetel, dicetok. Saya dalam balak. Bumbu ne, kalian bum. Bum kita arane tai bum. Bum. Allah, orang tahu goreng. Bum sana nak roti ini. Gas. Hey. Benerat. Hey. Alhamdulillah. Relax tu. Lampen. Hah? Lampen. Kurang-kurang ya cepat. Cepat kosong. Gak sok ini. Lihat ini. Sok ini. Udah guys. Udah matang. Udah guys. Masak. Masak. Ngene kon masak iki. Pake masak dhewe samake ndase ngelu. Wis ndang teko, Pak. Iki diwarai masak engko nek ditinggal dadine iso masak. Wis entepo. Wis, engko sak tunggoni sampe molak-malik ya, Pak.